Bang, Apa, Pak? saiki tak kei kesempatan Loh, kowe ngundang aku bapak, ya ta? lah bapakne kon ngundang piye? Kok sik ta. Ya. Rundingan le nang omah mau tak gatekke apa ora ta? Oh, kamu diteruske to? Lho, nang omah mau Lah iya, ra wis dadi ta? wis. Pisanan kowe omong karo aku, Hmm. Pak, aku ki wis gedhe. Lah iya to. Aku muni piye? Lah iya. Aku ora muni nek wis gedhe apa sir dibedah. Lho, kowe iki wong karo anak kok kaya ngono ki gek. Lah karang awit cilik-cilik ku gedhekke ragate oke. Lah kok kowe maune anak-anak aku. Lho, ngelelehke. Lah aku ki duwe Pak, kowe iki gedun lho, Pak. Tenan kuwi kok dadi aku duwe wong tuwa kaya ngono. Aku ki ngono ya jan-jane iki ngono. Apa saiki Piye? le anak bapak pisah wae apa? Lho, pisah piye? Lah aku ki padha wae karo kowe. Aku ndek anak kowe iki sebele nguret-uret ki. Ora. Lah iya, sebeling urip ngapa? Padane aku arep disiri wong wedok. Aduh, ki gek wong apa jenenge sire Weruh kowe? duwe anak semono gedene gelo. Hmm. Aku arep nakokke cah wedok. Dislambu-slambu duwe anak semono gedene gelo. Kuwi apa ora nyebeli? Aku ora ming mayar, trima dadi anak. Dadi anak ki mayar. Apa ming njaluk. Jalo ora tau ngeneki kowe kok kowe. Aning kowe ra wis baju nembung. Lah iya ten ora nembung kok darani wong apa? Apa ora mbeborosi kowe gedekane kan nukokke pitwe sing apik. Lah teno sing tak tangisi sapa nek ora bapakne. Mung ora ndidit kowe. Lho, arep metu ngendi dite kuwi mau? Ora ndidit kok kepengin. Ora, apa cocok? Kowe kira ming dadi anakku. Sing sugih kira aku. Lah iya. Anak ki kesugihan ra ming bonceng. Bocah wong tuwa. Lah iya kok kowe njutar ngadi-adi. Kabeh kudu manut pernatane aku. Oh, ngono to. Ngono. Saiki aku kudu manut karo wong tuwa. Dadi nek wong tuwa tumindak piye-piye, anak gari manut. Lah le urip iki ra dhisik aku to. Lah teno dhisik aku, lah kowe iki bapakku kok Aku ra lekut takon lah ya ora kleru. Lho lah iya ning ra iya. Iku urip dhisik aku. Umume iki ya dhisik kowe wong aku anakmu. Umurku wis pira? Kowe 50. 50-an munggah kowe Kowe kuwi. 49, kacake pira kuwi? Wis setahun iki ndek anak aku ngono apa kowe iki? Ngono. Apa ana kowe setahun metu ndek aku melu bonceng nang mburimu? Anek kowe umur 20 apa aku ora kadoan banget? Lah aku ki pira padane ngono? Selawe Kowe 50. Ayo ta. Apa roh nek ngono? Aparan oke kowe. Lah ya ora ngono. Ngono ning iki aja ayel-ayelan to bapak karo anak. Iya, Pak. Kowe nek bangun turut apa ujare wong tuwa? Wis saiki ngono rene kowe wis wong tuwa. Sak karmu aku manut Kowe bapak. usul-usul apa wae iki tak terima. Iya. Tegese tak akoni. Hmm. Kowe njaluk rabi. Lah iya umume. Parapekke wong anak. Kowe sir lara. Tak dokterke. Lah iya men waras. Kepepete kowe sir mati apa aku ngelikke? Lho. Aku ra luwes ta dadi wong tuwa. Luwes tenan aku. Kurang apa cacaten aku. Sak ora lek nyacat kangelan sebab kowe wis kapiken aten-atenamu, Pak Pak. piye? Angel golek bapak kaya kowe kuwi, ngono. Tangi turu. Apa ana wong nek ra tresna wis adus le. Nggih. Angel kaya kowe kuwi, Pak. Sebab nek tak tari madang, arek kenaken. Lho lah iya. Wah, mula kuwi, wah angel telu ndek bapak kaya kowe iki aku wis. Ane wong-wong ki do kepengin dadi anakku. Endi do dadi anakku? Naming kowe. Ah iya mesti siji aku. Ngono. Pak. Rambutmu tukul terus tak potongke. Lah iya. Dicak kerah jaran kuwi mo. Lah mo. Iya ta? Kurang apa aku? Apik nek kowe kuwi wis karo anak ya wis nyanyoh ngono. Sir madang sak warekmu. Ini segane sapa? Waton ming ya anane kuwi, ya ta? Lah iya, padane sego sepiring iki ya wong loro kowe karo aku. Jenenge endi anane perujukan? Lho, ning akeh kowe. Lah ngono. Lawuh kowe ya iwak, aku greh. Lho, wong ki ngono. Piye? Nek aku iwak, kowe melu iwak. Engko kepepete ora waraku, kowe ra iso tuku kangen iwak, engko jetene sapi liwat tak brakon. Wong ki nganggo njaga alangane ngono. Ya kowe iki cekake mengi pinter omong meng ngono kuwi. Ana le urip dhisik aku kok. Lho, mula aku kawit jedul omong terus. Pisanan lek omong oe. Nah iya pisanan jedul kuwi. Umur 2 tahun atute alep anute elak ngono.
2 tahun kuwi. 2 tahun ki iso ngono bapak piye? 4 tahun aku wis wiwit iso singsat. Ngono. Jadi 5 tahun Nyolong. Lha ra aku. Ngono. Wah, wong tuwa. Kepinteran ki Iya. meningkat. Oh, kuwi ya kanggo golongan kepinteran ya. Loh, meningkat. Loh. Wong nyolong ki gampang to? Loh. Gampang gare nyolong kok ora gampang. Wong nyolong kuwi kudu njupuk dudu teke. Lah iya kuwi sepisan Nek teke pasane. dhewe jenenge ngenggahke. Lho. Ora iya Nyolong kuwi. dudu teke. Sing umum lho. Ayo lan nglimpekke Lempeke sapa? sing duwe. Oh, nek Apa nyalang sing duwe ana? lho. Ada ta? Ora sini ora nyolong ya ta. Ada ta? Raya. Ngayake ana sing duwe. Ora ngono. Kuwi jenenge apa wae iki mesti kanthi kepinteran. Oh iya, Pak. Nah, wis saiki ora mbiyen-mbiyen. Iki tekan kene iki nek kowe arep ngerti omahe bakal mbokmu. Wah, ya iki to omah iki to. Kepiye? Wah, lho ngapa? Kaya prakit ora? Lho. Iya omah iki ya. Omahe kaya prakit ora? Lho parkit ki apa parkit ki? Lawange ngisor dhuwur, Oh, parkit to. sumuk ngisor. Oh, nek sumuk ngisor ngalih dhuwur. Ha iya ta? Golek isis dhuwur. Ha iya ta? Oh, heeh, iki ya dinggo ngisis nang dhuwur iki ya. Kurang isih tepas. Lho, nek kurang isis meneh, Bayer bayar iki apa? sing diputer njet ewer ngono. Bayer Oh, ta? kaya jenenge bayar to. Ha iya ta? Geni bapakku apa-apa ngerti nek. Elong pelajaran. Bayar. Caca mbiyen kecil urung sekolah, aku sekolah. Oh. Nanti 3 sekolah aku mbiyen. Lho. Saking mempenge ta kuwi. Iya. Kok 3 sekolah ki sinau ngono ta? Nah iya ta? Oh, dadi bapak ki nek ono mbiyen ya bocah sinaon ya. Sinaon. Dadi tilas nganu ya. Seminggu ki nek cah sekolah mlebu ping pira? Lho, seminggu ki dadine praine minggu 7 dina. Heeh. Kowe? Lho, sedina. Lho, Senin kok- kuwi. Lah kok mesen tok? Lho. Tunggale golek wong mati aku. Lho kok golek mati ngene apa? Layat. Rasa to mati. Golek selawat ki nggo mbayar sekolah. Oh, ngono to. Bapak ki nek tak pikir ki ya ubet banget kowe iki terangane ngono. Ngono. Biyen uripe bapak ki ubet terangane Iya. ngono. Iya. Kanthi nggon tekan kuwi ya kok goleki ngono to. Wah, kok aku ki minggumun kok bos simbok ki biyen kok dipek kowe kok gelem to, Pak. Aku minggumun ngono kuwi lho. Simbak sapa? Mbokku kuwi? Edan. Bojomu kuwi? Bojomu kuwi? Sing seneng ki ora aku. Iya, oh iya ra Mbokmu. ngandel. Mbok sing mbok ayu. Aku rupane. mbiyen gek rol Ijo Joko, rol ketoprak iki. Kowe iki ya iso kedok. Lho, Damar Wulan. Ya, Mesti dipolo ngeres banget. Oleh malah nang pasar. Wong Damar wae kok diajar ning pasar iki kek. Aku le ngajar tenan ya. Lho kepiye ngono bapak ki lah, Pak. Aku kok jare Lho. Damarulan iki nyolong anu karo Waito karo penyengan. Kowe Damarulan ya nyolong jarik ya kleru. Ning lakone siji to. Oh, lakone apa kuwi? Nek Damar Wulan matine Minak Jingga pancen. Nah, Nyolong iya. wae to penyengan. Uyeng anak kowe. Ning basan Damar Wulan Kowe kuwi. harian iki le nyolong sakarepe. Oh, ngono. Wah, kowe iki lemli diajarke ben aku iki gumun lho. Mbokku mbiyen kok ya gelem dipek bapakku ki wong rupane ki ayu simbok ki para tenan ki karo kowe iki kaya batur iki, Pak. Karo simbok mbiyen ki kaya kowe iki nek nggo mlaku bareng kaya batur kowe iki tak andane. Mbokmu ku mbiyen ya seni. Oh, ya ledek apa? Ya iso nyuwara barang. Sinden kok rasa nyuwara cahku kok ora genah kokan. Sinden ki mesti nyuwara. Mesti nyindani wayang. Wayang Sewengi. wayang kulit. Kulit apa? Ditakoni kulit mlinjo ta? Lho. Aku kulit kok takon kulit apa? Lho, kulit ki ya warna-warna nek sing wayang pilihan ki ana sing kulit kidang barang kae Kok kok. sing angel kulit duren nang koler kuwi. Kulit ki mesti wayang ki kulit apa? Iya, ngono ta, aku ki ya mung takon. Mbokmu tahu Nyindir. mirangke. Lho, kok mirang sapa? Dalange takon. Bu, Buncis. bonces sapa? Kondange rak Simbok kuwi. den lara buncis. Ngono. Simbok ki dikondange bonces to? Gek durung dadi sinden bakul buncis. Oh, ngono. Simbok kuwi. Mulai aku iki bakul bengok, ngono. Tengok apa? Bengok karo bonces bentuke ra padha to? Sapa? Kowe kuwi. Wah, aku ora tau bener nek bedhek. Apa to kowe? Golek beling ngono kok. Basan dalange takon, "Bu, mangke yen Kresna menika mabur, iya. mangke anu nggih, sindanipun ngawang-awang mega mendel." Oh, nganu, kae sapa? Sinom kae. Sinom kae. Mbokmu ya injih Simbok. apa?
apik lah. Waduh, timbok kaya ngapa ya piye? Wasan tenan. Awang-awang mega mendong gatot. Kuwi lodruk. Dadi wayang Kresna digameli lodruk. Oh, alah. Kleru sih mbok kuwi kleru. Iya. Awang-awange nek sinom. Esuk bubar nyogo-nyogo do bali mbok murung. Lho ngapa? Ngenteni bayaran. Kamu udah lunga kabeh. Ora dibayar. Ngono wis dak mirangke wong tuwa. Ndelok kondangke aku seneng ngono. Kok bapak ki apa-apa ya iso, simbok ki apa-apa ya ngerti ngono lho. Malah meneng-meneng aku ki. Ngapa? Film star. Wah. Film star ku ora gampang lho dadi film star bintang. Kuwi jenenge klebu bintang to. Iya aku to. Layar putih ngono kae to. Iya. Kowe ya mlebu nang layar kuwi. Oh iya film. Ning mek tukang ngusungi. Yo. Carane dadi bintang film ki kae melu main kae. Mah wegah kok. Oh, kowe ini ya golongan melu kuwi ya ningan ya. Oh, nyambut gawe ra apa-apa. Wis saiki ngene. Janjane saka marak ra lali ta? Oh iya, oke mau. Lah ya dikandani lali ya. Ketemu maratuwaku bakal mbahmu kuwi, bakal mbokmu, ketemu bakal mbahmu barang ta? Lah iya. Kowe ora kena ngundang bapak. Waduh, ndole ngundangke kon ngundang kepiye, Kang? Ndara Mas Bey. Wah, ndara sapa kaya ngono kok ndara kok. Mek ngundang arek ya kaget to, nglamar anake wong yo pangkat. Ndara ki mesti. Aku kira ya penyanyi to, kowe tengerane penyanyi ngerti ta? Ora ngerti, tengerane. Hidepe kempel. Oh, ini anggere hidepe kempel ki penyanyi. Ya ana mergo ora raup. Lho. Lah kowe ngundang ndara. Ndara Mas Bey. Wah, angel ngundang kuwi, Pak. Angel kae aku wis janji 100 ki. Oh, Sandara Mas Bainan. Ning aku ngitung wae lho. 100 anggere sak ndara Mas Bainan. Nyos. Dadi aku menggawe. Tulis. Dadi nganggo bon. Ha iya. Soale ku mbayar nyicil. Lho, kowe ya atos banget ngono kok. Wis, tak latih. Iya. Piye aku Kepeng. Ngapa, Pak? Waduh, lho kok ngantem ki kok piye ta kok jebul mau. Perot ya ben. Kan nika ndara Mas Bayi kok. Iki sawet. Kok ana wonge ora mirangke kuwi. Oh iya, iki sawet to? Wis. Oh iya. Kepeng. Kula ndara Mas Babi. Lek watu. Lho, kok nusuk meneh. Kepruk raine. Lho. Kok babi ki piye apa aku nang kene iki arep ngepek sapa kok babi ki? Ndara Mas Bayi. Nah, engko mesane tolo ya ora. Ndara Mas. Wis meneng wae. Kene iki tak kula nuwun. No, Iya. Iya. Seneng bae, tak atrap. Ngisor le linggo ngisor. Wah, ngono linggo ben. Ya ben mbok kroncong. Lho, Ben. Nuwun. Wah, monggo. Tamu Iki jaga maleme kene. Nggih, Ndara Mas Bayi. Ndara Mas Bayi. Wis, kok meng nututi Dik 100. Badhe pinanggihken kagungan dalem. Aku lho menika ingkang kagungan dalem mawon-mawon. Oh, panjenengan to? Inggih. Oh, kok ngono? Lho. Kados pundi Ndara Mas Bayi? Kelek. Lho. Sing pundi? Wah, sing di omah. Oh, menika. Wah, padha le sampeyan. Kula dateng wonten riki gembrojok tanpa larapan. Waduh. Not mantur banget. Ki rombongan wonge. Dan saos ingkang kula rembak. Inggih. Saos ngerti? Saos ki apa to kok ora ngerti omongan iku ora mencok kuwi. Sanes. Oh, rasane ya sanes kok saos ki. Moh ndak ora ganti. Oh. Wong-wong rak do sanes to. Jane bingung nggih ngono Aku saos. Namung badhe ngaten, Bapak. Inggih. Kawula menika sadremen Kawula iki ketok malah kula. Oh, kawula. Kula sowan mriki menika kados namung badhe ngetutaken daru. Waduh, Daru swarga. Ngaten tegesipun daru menika wau dalu kula wonten nglatar jam. Kok nguk napa? alah Ndara Mas Bayi. Mbok ora sandaru, teluk brojo ngono dadi medeni ngono. Kuwi lelara tak antemi. Lah kaya ngono kok ngomong wong kaya ngono kok nggawa daru iki kek. Lah ilah. Ngaten, Mbak. Inggih. Sanes ingkang kamula penggalih. Nenijih namung daru ingkang dawah wonten ing dalem panjenengan. Kula totaken saengga sepriki menika tegesipun daru menika
nduduhaken dhateng kawula yen panjenengan kagungan putra putri menapa inggih leres. Leres. Bener Gepeng. Inggih Ndara Mas Bei bingung. Dadi wis pirang atus ya? Wah, ampun kathah ya. 2000 ya unan. Wes moh bang nek ujuk-ujuk kok semono. Lah kon ngene. Wong karo dibayar kok. Ngaten, inggih yen kagungan saestu sowan kula mriki namung badhe ngebun-bun enjang jejawah sonten putra jengandika Bapak. Kresna nek iki. Monggo kula aturi milih papan ingkang wiyar. Anggene Malah wangune iki tantangan poli. Lah wong ngebun-bun enjang jejawah sonten arep tampi menika Ndara. Wangune iki ya wis lintrik Niki lho. Kok lintrik? budhek. Oh, ngono ta. lho tegese ngebun-bun ora medine sampean ajeng golek. Udan-udan. Nah, ora ngoten. Pokokipun menawi kirang cetha badhe nglamar putra jengandika. Terus panjenengan rawuh mriki menika badhe nglamar yoga kula. Iki Wes genah. Dadi wayang wong kene iki saiki. basan guyu malah gelo aku. Lho kok gelo pripun? Njut lambene peteng. Nah niki Lajeng badhe nglamar yoga kula ingkang kakung menapa ingkang putri. ingkang kakung sebab badhe kangge gerobak menika. Inggih ingkang putri Bapak. Menapa sampun nate prisa anak kula? Nah niki sisip ing penggalih, sisip sembiripun. Wah, Kowe iki ngapa to kok kok? niki gumun kok dadi titis ra jaman. Eneng wayang wong kok glayarang tekan kene ngoten kok niku. Pun niku rasa disembirke mawon. Bab mangke ndak ngenani gacuk liyane. Malah ngejane keran to. Lah kok dadi malah nekeran. Wah, Tegesipun menawi klentah-klentu toh kula nyuwun pangapunten badhe ngepek putra munduh. Pokokipun panjenengan gedambapan mriki menika Gembrojok tanpa. ya men wong kuwi kehobian kok. Dadi muni iki wis ora nganggo nyerikke lan nganggo ngenani wong ki ya ben kehobian. Nih nek raos kula Ndara niku sengkring ngoten niku nggih. Nah aku arep entuk ya ora sengkring ra apa ya. Sengkring wis tak tampanan. lho niku sing ten mburi sampan niku napa sampean? Oh, mbok bilih kembang rawat-rawat mbok bagol sinambi wara. Mbok menawi sampun kathah ingkang ngertos menika batur kula. Nggih. Niku batur sampean. Batur. Lingguh ngisor Alah Gepeng. mbok nggih pun kajeng nggih wong. Dhuwur mawon. Kursi niku sing duwe kula, dadi sampean mboten sang. Sebab menawi krosimna kangge lingguh batur yen nedas. Rawon krosinipun. Kursi kok nedas ya. Kula menika batur rumiyin niku alit kula niku sangsara sebab bapak kula riyen niku kere. Ngaten? Memper nek bapak kere memper. Kok wus kok Ora ngandhake kuwi. Riwayat kok aja kandhake ngenani kok ngono. Kados pundi, Bapak? Menika ngaten. Rehning kula menika mboten badhe nglampahi. Ingkang badhe nglampahi rak anak kula. Ngene iki Ah cobi kula tarine anak kula. tari payung napa? tari niku ditakoni. Oh. Ditari iki kon muni piye ngono lho, Pak. Niku mulai saka pakem pun pinten sasi. Lho. Niki malah saking Bogor ya niki menawa. Anu sing salah mandore. Lho kok salah kenapa? Urung waras kok dulehke. Sebab menawi waras-waras sanget kirang sae. Lho nggih. Kados pundi kula aturi meratelaken, Bapak? Kula parenan kalih anak kula. Monggo mawon. Wah, ya ayu anake ayu. Wis. Her iki les. Lho. Enten apa, Pak? Lho, iki nang menungso. Kok menungso? Oh, tamu to? Ayo wong iki tegese menungso. Rupane piye, raine lancip. Lacip Mulane saka mburi kok ramene ra jamak kula rungokake. Ngrasane aku muni ra iku lancip ele muni ngene. Sing dirasani sampean. Ayo nek aku karo kowe nek aku ya kowe mesine. Ndae boy iki nek tapian. Waduh, lho kok tak tapian. Ngalem. Nganggo rok. Oh, rok Sampean nggih tapian ngoten Ning kok, Pak. sikile nggo gareske kok kei benik ya. Lho, kok benik napa to?
Mbok tilas gudik ya. Bapak ki kok Bapak Ndara ki monggo kula aturi. Iki ana dayah sarep kulit iki. Lho kok kulit men kok sarep pripun ta? Kandel banget ta kulite iki. Oh, lho niki wong lanang napa wong wedok? Kula menika menawi raos sasrep mingkup. Dados ketinggal kandel ngan. Iki wong iki mrene. Nggih. Iki arep ngepek kowe. Dipek wong kok dipek? Dadi sik dipek bojo. Oh. Kowe gelem. Engko nek nganti kowe ora gelem ndak selak kentekan wong kaya ngono kuwi. Mangke se ta, Pak? Niki wonge rak loro. Sing ajeng ngepek kula niku sing pundi? Langsung kandel banget kuwi. Oh, sing siji nika? Kae bature le muni. Oh, kok bagus bature nggih? Ya kerep adus kok. Anak iki lak ora tau adus. Wong ora tau adus ki bobote barang akeh ya ta. Dangkale kuwi. Iku tawan nika pupuran apa jamur to nika? Kae mane mlayu nunut truk. Nggih. Truke jempale dene konsep mengkurap. Inggih monggo anggenipun ngendika. Panjenengan awak kula setunggal tahun menika kula nglokrokaken. Nglokrokaken iki dos putih tadara. Ora tak pikir ngono. Oh nggih. Kowe gelem ya? Kok kula kan gelem pripun wong wis tuwa kaya. Waduh Pak, kula aturi naros ingkang sak taras-tarasipun ingkang ngantos purun. Mangke kula selak dipek wong kono-kono. Alah, kowe gelem ya? Kae engko nek nganti selak dipek wong kono-kono. Ditanjir nang kedhong rak mesake. Gelem ah? Angel wong golek wong kaya ngono. Kowe nang tandan dong tawang nemu kaya ngono. Nemu malah luwih apik timbang kowe. Nek dadi bojone kula laden ta mesine? Laden. Yer niku pakanane napa apike? Nah esuk endrem. Ingkang temtu menika gampil. Kangge wedangan enjing menawa sarenganipun nyok kroto. Kacer kula. Ning delok sandangane wong sugih nggih. Sugih. Tur kukune barang ra kethoki. Niku dawa-dawa. Menika sedian menawi pun begal. Cuwek. Kowe turun perkutut. Cuwek iki wong gaman kok cuwek. Kados pundi, Pak? Menika ngaten kula kan gelem. Anjih, kowe gelem. Ah wis tuwa ngoten kok bapak iki kok gelem. Dereng, menawi sepuh terang sampun pun tebasaken gandeng menika dereng. Ah wong naing banget, wong kok padake krentol ora ya. Yo nek tuwa tebaske, anak krentol kaya ngono kuwi yo jerone wis ora enak pangan ngono kuwi. Kira-kira nek dadi bojo kula niku awet pirang sasi niku? Karo tengah sasi. Kuwi lanjut teksek ngono wae ta. Ngono gelem. Lho ning bapak pon mantep to duwe mantu kaya ngoten niku. Aku mantep ki nek ngene to. Kena nggo medhi ya. Kok memedi? Kena nggo medeni tikus to nang omah kuwi. Ada. Leres bapak, kula menika Gang Candramawa. Nah, ya. Kaya penak Wendara niku. Padane entuk. Nggih, Ndara. Kowe gelem ya. Aku tak kandha nek kowe gelem. Aku malah selak wedi ketunggon wong kaya ngono. Ning nganten napa-napa tanggungane bapak lho nggih. Aku sik nanggung. Kula meng bangun miturut wong tua lho niki. Ngaten, Pak. Anak kula pun gelem. Yen sampun kersa, lajeng sakmena rembakan ingkang blak-blakan kemawon. Pragat pinten, Pak? Nah, 150. Napa mboten kenging kirang? lho, Ndara niku Sampun sak menika kula titip 100. 100. Kenging 100. Nggih, kangge ragat. Nggih. Sampun angel-angel. Lajeng anu. Resepsi menawa gampil kemawon. Nggih. Mundhut es mawon selonjor. Pun cancang wonten konten, tamu sami nyucup sesarengan. wah ana nggih Ndara niku kok pripun kok wah ning gawe acara kok Aku nek ese kuwi gedhe prongkolane sing gunane bola. Aku nek pedhot malah ketiban bathuke menyonyo. Enji tentunipun tiyang badhe cekap menika ngatos 100. Nggih. Kados pundi Pak? 100 rupiah. Sampun. Lajeng lho kok 100 rupiah 100.000. oh ala ngoten kok Lajeng pinanggihipun temanten dipun angkah dinten menapa? Kula malah derek panjenengan. Derek panjenengan. Rebo Kliwon kemawon. Rebo. Kleres wedalan kula saking Bluwen menika
Niku mboten diitung baru. Nangge. Leres wedalanku. Pun sampean marem? Nggih. Rebo Kliwon niku. Kang Putra umur pinten? Antawise 19. Dereng pun mistik. Dereng. Oh, 19. 19 Nggih. Ceneng Sandra. Ning weling kula benjang yen pinanggih sampun ngantos pun kerik bathukipun. Sebab sampun nonong sanget ngeten. Mboten napa-napa niku kudu dikerik kok. Kerik ya, Jak? Kerik. Nggih. Rebo Kliwon nggih. Rebo Kliwon jam pinten? Jam 12. 12 napa? Enci. Siang. Wah, kula mboten iso. Lho, manten kok. Kula lunga. Mangke kula ra goleki. Wong manten kaya glayaran nang ndi. Pun ketemune jam sak kepenake mawon. Nggih? Sampun dados nggih, Pak? Sampun. Nah, menika pinanggihipun cara Jawa menapa samional? Lho, samional. Tegesipun pantalon. Oh, samional niku pantalon. Nggih, model. Pantalon. Nggih. Aku nganggo berkasi to. Nah. Nggih, mangke ngriki berkasi ngisor sepur ngoten. Sampun ngaten nggih. Dados kula beto Raja Keputren. Raja Keputren. Kagem Kang Putra. Nggih. Wah, Karo aku ngengetke ra kedep-kedep. saking tresno. Ketoke mawala kok mbasan dimatke tumek. Lho, Sampun, Pak. Monggo. Ayo. nggih monggo Ndara, Mas Bei. Wis yo. Nderaken Nggih, nderaken. Wis rasa ngeterke, wis ora. Sampun. Ajeng ngeterke kok. Aku tak bali sithik, aja nangis. Oh, mboten nangis kok niki. Kul balek. Wah, bareng mlaku ki berlakune semper to rene ya. Wah, arep nganggo sandal sing tengen dienggo kiwa, sing kiwa dienggo tengen. Wis saiki ngrembug lemu dadi manten. Ngandani wong endi supaya patute wong duwe gawe, ya ra. Lah niki simbok malah ora dikandani barang. Lah wong engko nang pasar tak njur mulih. Saiki awake dhewe ngasuse toto-toto ya. Kula tak gawe ulem-ulem nggih, Pak nggih. Heeh. Engko layange diterke. Apa? Mbok kene rada rene. Lah iya. Saiki awake dhewe iki butuh ngrembug anake. Lah iya. Ki ya kudu dipikirke sadurunge murih apike. Lah kuwi ta mesti wong aku dasare ya wong ana, anak ming siji. Disubya-subya. Jan aku wis rumangsa lega banget rasane ngatiku lho Pakne. Ha iya. Ana paribasane. Sing jenenge anak wedok ya to? Heeh. Ana unen-unen kae satru mungging cangklakan. Ning mbok ora pilihke kono kuwi lho. Kok ora pilihke kono kepiye? Lho satrune iki aja kok nggon cangklakan kuwi. Lho kuwi wong paribasan kok ya. Ngono. Kok mbebayani? Kok nek klambine ra saling seminggu. Ora ana dhewe kecut banget kok ya. Tegese iki satru mungging cangklakan ki nek kurang bejane awake dhewe iki njur katut ala. Bener kuwi bener.
ming saka tindak lakune anake dhewe ya to. Saiki ngene, awake dhewe duwe gawe pisan iki. Kuwi dite dientekke sisan. Nek perlu karo golek tombok golek utangan ngono wae. Ya nganggo dipikir tuna batine. Sebab ngene, sing jenenge wong duwe gawe ya wong ewuh. Kaya aku utawa kowe kuwi mau, nek ora dipikir sadurunge, kuwi mengko ndak marake susah dhewe. Iya. Antarane aku karo kowe iki wong ming ngrembug anak siji. Ya bener, bakal iki ora ana liya meneh sing dipikirke. Lah iya. Wong ming anak wedok siji ya to. Ning ngono aja njur pira-pira dientekke. Ya nganggo dingengeh. Kuwi apik ngono kuwi. Lah, saiki aku ki butuh takon karo kowe apike. Heeh. Ki njur kira-kira sok nek ana tamu. Heeh. Wis tapuke gawe. Heeh. Kuwi ki njur sunggatane apa to kuwi? Aku aja gawe isin. Lah mung ngulum-ulumi wong ra akeh ta? Ora ki? Wong pasar kok kendhan kabeh ta? Ming antarane 8.000 je. 8.000? Heeh. Beneran. Soale digawe ra nang omah kene wae. Ana ngendi? Ngiris lapangan ngono wae. Wong kowe ora memper banget kok. Lah witeno nek kabeh kanca. Wong kiwa tengen omahe dhewe iki ora jembar papane. Omahe dhewe iki rada jembar ta. Kiwa tengen kalen. Lah kok njur kowe ngundang wong kok 8.000 kok ya ora memper banget ta. Ada. Lah aku ki ya mesake je wong kabeh kanca wis becik, wis kaya sedulur dhewe. Engko nek ana sing ora dijawil ki ya sok lara atine je, Pak. Nah mula kowe iki le midodarene iki mesti ning dina malam Selasa. Ngono? Malam Selasa kliwon. Ora wong ketemune Rebo kliwon kok. Dadi Selasa paing kuwi awake dhewe wis omah lekas dibukai. Men ketok padang gendenge barang buka wae tadi. Ah, kowe iki kok ya gendeng barang kon bukai, engko teneh ya kepanasen. Men ketok padang. Nek ra udan, nek njur kudanan. Saiki golek sewan kursi. Ngat, kuwi awake dhewe kudu kursi wis ana. Pira? 6. Aku ki nek rembugan karo kowe iki kaya arep gregeten lho. Lah wong-wong ulemi wong akeh banget kok njur krosi 6. Ki tamu teko ki linggo ya ben ora ya ben. Pokoke lak manten ta. Manten ki lak ming loro, nek perlu malah kursi loro ora ngrampungi kok nyoto kaoke. Ayo sing wajib dihormati ki rak tamu. Ayo golek krosi sing becik ya to. Yo sugane apa Pak ne? Sugane kuwi. Sing bagian kesepuhan apa? Sing bagian nom-noman apa? Tamu ki teko ki awake dhewe panitia tamu ki kudu bisa ngatur. Bocah padha bocah. Wong tuwa dimor wong tuwa kabeh. Ha iya. Cah nom-noman padha nom-noman. Heeh. Amengko sing ngene wong tuwa kuwi ngene bubur kabeh. Ngono. Mbok ya sing patut kok ingon kok bubur. Bubur sak malah ora sanggayeme mlebu dhewe ta. Aning rak ya wangune kuwi didelok wong ki rak saru to. Burjo. Wong awake dhewe iki sak ora-oranane wong ketok kok ya. Kok njen sing kuwi cah nom-nom kuwi? Heeh. Marneng. Kuwi basa sing ngirit kabeh ragate. Nek lak rasa dadi tas klunyut ngger wong tua-tua kuwi lanjut kriuk. Nah, cah cilik-cilik iki depe kuwaciwe 6 baskom. Iya. Kuwi wis ukuran apik kaya ngono kuwi. Ora, kuwi nek aku lho ya. Nek aku Pakne. Iya. Kuwi pisanan ki tamu teko diantem lemper. Nah, iso aja ming lemper. Lah apa? Wantem lemper. Potok klamer. Wong kowe wong lemper kok diantemke wong lho. Sing mesti ki omben-omben. Lah iya. Pisanan kuwi wedang serbat. Ah, kok wedang serbat. Lho ning awake ra anget to. Engko 5 menit lotes. Ora. Enak. Heeh, kok njur kari dhewe aspro ngono apa? Tegese awake iki seger sumlah kabeh. Angko setengah 6 esuk kae karen tentekan to kuwi. Sop seger ta penak sambel sing pedes kae. Jam 8 endrem. Dadi mati kabeh namune.
obat wong rampas. Ora ya, teh sing kentel. Lagi kentel. Rasa nggo jarang. Dadi kon ngemut. Wong wedang ora nggo jarang ki akalmu kuwi. Ya, engko njur tengah wengi dikopi. Ndut keroki. Kok keroki piye ta? Dikopi iki to karemu iki. Wedang kopi. Oh, dikon ngombe wedang kopi. Lah, rak njur kemepyar to. Nah, engko terus jam 2 bengi kae ya. Es jus ya. Anyep ta, anyep. Es kuwi ya nek anu bagiane wong nom-nom kuwi ya seneng. Ha iya. Heeh, kuwi seneng es kuwi. Es apa ya, Pak ne? Jus. Es jus. Rupane kang apa? Aku ora tau kok. Aro weruh ngarani lho. Tau krungu wong muni kuwi kok jare ana es jus kuwi. Es krim. Es krim saiki ngene, pokoke mantan bocah nek mantan pisanan kuwi kudu nganggo digoleki kuwi lho apa jenenge? Sing nyok dandani apa jenengane? Oh, tukang paes kuwi apa? Tukang paes. Heeh. Ana adoh ning ngerek apik. Ngendi? Ana krama. Ana krama? Heeh. Ana krama ngendi ta? Ana krama kuwi Solo kuwi lho. Anu Surabaya kuwi. Wis tau lho tukang paes masih macan wae apik banget. Wong kowe iki kok nek omong kok ora kena dirungokke. Wis pokoke iki ngendi sak karemu, iguwe, ya ta? Iguwe. Sing apik iki ngendi to ya aku tau ngerti iki. Solo wae. Sing ngerek awake dhewe mbiyen kae ngendi? Lho, aku mbiyen ora dikerek kok. Lah kowe gak dimantenge kaya ora dipesi. Bathumu ketok ora dipopo aspal semono kok. Aku kelingan bae. Paesi wae wong malah sing ngewangi dandani we Mbak Yu barang kok. Heeh, kae ya apik lho kae. Ning jaman sing ngerek kowe masih kowe saiki mati mestine. Jaman aku dilulur kae piye Pakne? Wah, kajan panumu ketok akeh. Kuwi nak kaya ngono ki ya malah nyerik-nyerikke je karo aku. Anatane apa mangkelke kok kowe iki. Malah ketok kaya plongkor karo. Aku aja bojo, isin banget lho kowe dilulurke aku jerit-jerit iki. Jerit-jerit ngopo? Ha timbangane aku iki dilulur ora pasah iki piye? Kok ora pasah? Kengket buntet ta. Di ora pasang bruduk. Aning saiki rak piye kulitku rak alus. Wah, tenan nek kowe jan tenan ya. Ana alus aku kok seneng. Ning anake iki tiru aku ya Pak Ni ya. Ora iso. Ora iso. Talup ngono kok. Aning rak ayu. Ayo kae irungmu pasak ngono kok. Pasake kowe ya tresno we kok. Bacot kok. Saiki anu dundang. Si Sri. Sapa? Si Sri. Istri? Iya ta? Kok dundang ta? Ya ngandani. Oh. Nang sekolahan kabeh tak kanye tak kon ngandani kabeh. Iya, kepiye ta? Wah, besok bakal kowe banget ya. Wis iki tontonane 3 dina 3 bengi. Oh, njur apa wae Pak Ni? Wayang wong. Saka ngendi? Saka Solo. Oh, nganggo petilan to? Ya petilan ya butuhan. Kok petilan ya butuhan. Si Dasana apa pale dadi manten? Lah kuwi Rebo Kliwon kuwi dadi manten. Kowe iki malam Minggu kudu wis kungkum. Ngono. Wah, tenan kademen kula. wis aja nggugu bapakmu wong kuwi ra kena dirasake omongane bapakmu. Ya ora usah adus wis ben. Ha ya adus ning rak ya ora njur gebangeten wong bocah kok kon kungkum suwe-suwe. Karepku ki ben resik ngene ta. Momen masuk angin. Njur nganggo tontonan apa, Pak? Ya werna-werna ben. Kula duwe penjaluk nggih, Pak. Apa? Topengan seminggu. Misake sing joget. Ana raine bengok banget, ora nganggo dibuka. Lho joget nganggo topeng nika. Oh, joget nganggo topeng. Nggih. Nek kae nok jadilan kae nak apik to nok. Oh, nek jadilan niku nak teng lapangan, Bu. Heeh, ning ya apik lho ya Pak Ni ya. Aku mbiyen dadi ora nang lapangan. Teng pundi? Klungkep nang dalan bulan kuwi apa? Klungkep aku jan klungkep. Ajarane ya ora weruh sing tak tunggangi ya kan. Ora nok, kowe iki jane arep tak takoni. Pupung durung golek, wis sing tok seneng iki pakaian apa? Ya to Pak Ni? Heeh. Nggih pakaian manten to, Bu? Loh, lah iya ning tegese iki apa ya cara Jawa? Apa ya kae lho Pak Ni? Sing dodotan kae apa? Heeh. Mataraman. Heeh. Ketiketan. Kok ketiketan? Oh wedok nih ya. Heeh. Nika nek sing nganggo kuluk nika lho. Aku lho kaya pakan lanang.
Lah nggih sing kakong ngagem. Engko bojomu kulukan. Kowe diklabang. Wah, aku jan sebah lho omongan karo kowe iki. Ah wong guman kok urung kelakon waton ra cocok lho ra yo ora memper. Lah wong manten kok njur klabangan iki ra darani. Manten kena manten wedok saiki model saiki malah ngono to. Diplontos resik kae wae. Kok njur dikapur. Wis aja tok rasake rembugane bapakmu. Dandan manten kok kaya kewan temen. Nggih pun manut ibu mangke apike pripun? Ya mure apike ya to, No. Njur anu kancamu piye? Wis tak kabari. Pun kula kandhani kabeh. Oh, ya wis malahane. Cah sak sekolah mono kabeh kan? Nggih sak gurune Ya wis bareng. ben, Pakne. Gurune kandhani wae. Kowe iki kok ala banget lho atimu. Enak mangan mesti dokoh kok. Doko ya ben ameng pangan kowe kok le diurus. Ya wis kena wae wis. Tontonane sing apik ya ra. Heeh. Ndang ben. Ben apa? Ben kucur. Oh, kowe kae rak sok mbiyen sok melu kumpulan ta, Pak? Lho, melu. Oh, iki nak bapakmu mbiyen sok melu kumpulan ben kuwi iki. Napa bapak niku seni to? Oh, seni apa ta, Pak? Seniwen. Kok seniwen? Tegese seni iki iso dadi tontonan kumpulane oke. Nek wayang wong kowe penak. Aku ki melu kumpulan wayang wong iki Pandhawa gawe 2 tahun. Kowe joget sampean, Pak? Ora, Lah pripun? ngusungi kursi. Ane ra melu. Ngono. wong kaya ngono kok sok umuk lho. Ana mung perkara jogetan wae. Mbokmu iki biyen piye ta? Aku lak pedotan Waranggana. Kok njur pedotan. Heeh. Tak pek iki lak maning joget dhewe. Joget dhewe ka piye ta kowe iki? Ning ngarep kios ae yo tak warani. Ning isen-isenke. Ning ngarep kios sing le nggawa kendang ya kowe we kok. Kono dadi Sembadra. Aku mbiyen dapane Janaka. Walah bapak niku Janaka. Padha dene barang ijen-ijen cetak. Tari wae Sembadra tak pek. Iya Kang Mas. tak go mulih. Ning saiki ora usah ngurus sing kuwi. Ning anake kuwi ya sithik-sithik iso kok Pak joget. Kepiye ta? Wah, kowe ora ngerti nek sok bondan ya, Nok. Nggih riyen niku kula mecah kendi niku, Pak. Nek mecaken dhewe mbokmu ki gentong wis ora kok mecah kendi kok ya. Mecah kendi kok dumukke piye? Lha nek joget bondan niku ora nganggo mecah kendi barang. Lah ya nek ya mancik kendi dhisik, nek rampung njur kendine dipecah. Ibumu ki mancik gentong. Ora ding le mecah gentong ki mergo agi nesu karo bapakmu kok. Kar mecah wae aku ora kok. Aja dipecah, tak dole wae aku ngene to. Aku gentong wutuh apik enak. Aku mjen joget iki nang dhuwur lesung ya iso ora. Lho nek joget teng dhuwur lesung niku joget napa? Toprak kuno. Ora lesung mbiyen aku ora melu. Sing lek joget nganggo sedakep niku. Kayak kademen kok kae ora kok. Anu kok. Mbokmu ki ya apik. Saiki ngene ya rembugane iki wis klot wae iki. Heeh. Dadi awake dhewe iki keklumpuk. Belanja ngono. Lah iya. Sesuk belanja. Nyicil belanja apa ya? Ayo kentang Kentang pira? 4. Wong kentang kok Kuwi papat. ku mopo weteng se wetenge panas. Kula nuwun Ndara Sepuh. Waduh Ndara. Ngopo kowe kok dadi Ngapa to kuwi? Waduh Ndara. Ngapa to kok ndora-ndora ki ngapa to, Pak? kuwi iki kowe lak ngerti kuwi rak bature sing arep Nggih, ngepek. nggih. Anakmu iki to kuwi. Nggih. Sik ngendi? Kuwi gepeng kuwi. Nggih kula. Lah kok nangis ono? Kok nangis ngopo nangis? Iki bature to? Heeh. Oh, bature manten lanang. Iya. Kula badhe matur menika panjenengan wurung le mantu. Ah ngapa ta? Kok Bapak wurung. kula pejah. Mati ya karomu bapakmu dhewe kok dadi aku kok ora urusan bapak. Kok sikik to Pakne kowe iki ya nganggo ngrembug to. Oh alah Ndara Sepuh. Bapakne kuwi kere iki lho ngaku. Oh, lah ya mengko dhisik ngene apike. Nek mula pancen iki jenenge sapa ta iki? Gepeng. Oh, Apeng. Nggih, Ndara Sepuh putri. Gene iki ngerti. Ngertos. Kowe muni ngono. Apal. Nggih. Kowe muni ngono ki lekane ngajeni ning aku lara-lara iki. Piye? Apa kowe wis tuwa banget, Pak? Kok donekke Ndara Sepuh kuwi? Ya seben kok ya nyatane ya wong tuwa kok Muni ya. Ndara kemampu ngono. Kok njur kemampu. Saiki nek kowe iki mula pancen butuh arep rewang karo ndaramu ning kepaten bapakmu. Lah mestine ora iso ngetutke karo ndaramu to? Nggih ngoten Bapak. Apa kowe butuh ragat? Mboten. Dutangi sik wae apa Pakne? Mboten. Balekke.
Kula ajeng matur ndara sepuh. Kula bapak kula menika ngaten, bapak kula niku nggih sing mriki nika niku bapak kula janjane ngoten. Sing nek kowe muni ndara terus kuwi. Nggih, niku jane bapak kula. Sing ngendi ta kuwi sing ngendi? Ya sing arep ngepek. Nggih mantene niku bapak kula. Niku kula aku batur sampean. kan akan dadi batur sing akeh nih bapak kula niku. Kowe kok gelem apa kowe ora wong diangetan? Apa kowe kira wong waras? Wah, kula niku dibayar 100 angger sak ndara niku 100 kula niku ngoten. Ndara 100, ndara 100 ngoten. Apa kowe kok ya depan karo aku wis kok ya ora ngeneni selawe-selawe. Kuwi ya ndremis kok kowe iki. Nggih, ndara. Oh, dadi kae iki bapakmu. Nggih, jane bapak kula. Nek bapakmu tenan. Nggih, rasane iki pejah ngoten. Wah, kok mati iki njur lara apa ta? Masuk angin duduk apa piye? Mboten duduk, mboten ngadeg niku nggih pun. Piye to? Kanker apa? Kanker niku napa ndara sepuh mboten ngertos kula. Kanker iki penyakit nggon mripat. Nggih. Kok le warna-warna. Wong niku pamit kali kula niku ajeng sare sayang ngoten kok ndut melirik-melirik ngoten niku. Oh, kuwi jenengane setip. Nggih kurang pesa mboten ngertos setip niku mecicil-mecicil niku. Oh, saking panase malaria tropika ya iki. Gantian torpedo wae men jelas. Waduh, ndara niku serak Lara pripun kok ya. Anjur saiki piye pakne kuwi? Duh, kayak pripun niku lah serak. Piye ning mati tenan? Wah, dirubung semut niku mesti ndiraten. Dirubung semut? Nggih, Pak. Duh. Semut akeh kuwi. Ah, nggih kathah wong rubung. Niki dadine pindang putah niki, Pak. Pindang putah Oh, ya nak anjur piye? Sampun nggih ndara sepuh kula wangsul nggih. Mengko dhisik, aja kesusu bali. Ana rembug dirembug. Nggih. Ana nalar dinalar. Aduh, pripun lah. Kowe iki tak kapake kok sambat wae. Nggih. Iki ngono to ya, rek ning aku arep digawe. Nggih. Mongko sing arep ngepek, Nggih. kuwi jane rak malah kandhamu ki bapakmu. Nggih. Mongko mati. Pejah. Wis dipendhem urung. Dereng. Dian apa wis wingi apa makapan mau apa? Wingi pun ket wingi. Ah, wingi kok ya ora gek dikubur. Kajenge paten kula imbu kok niku. Kowe iki kok ya piye ta? Empuk sik. Nggih, Pak. Saiki ngene wae. Reh ning kuwi bapakmu. Nggih. Kok iki wis genggeng kaya ngene. Nggih. Ora sini-sini. Nek nganti aku ra sida ewo. Nggih. Saiki ngene wae. Wah. Sri, Kula, Pak. timbangane kowe burung li dadi manten. Saiki kowe dadi manten ning ora karo kae. Den baine sing semutan. Ning kok ya njur piye to ya mesake anake to, Pak? Bae saiki ngene wae. Ya mestine iki wis padha tresnane kok ya. Tresnane apa? Malah aku pomo kaurip malah aku ya ora seneng iki jane. Nah, piye to? Saiki dintuke gepeng wae. Hah? Padha nome ngono wae. Ah, kowe iki kok Waduh, mbok nggih. Mbok piye? Mbok nggih ngoten lho niku. iki kok dadi nyelo-nyelomongan gek nggih-nggih ki piye? Ayo mengko dhisik anakku tak tarine wong anakku kaya ngono njur kowe kaya ngono. Nggih, ndara sepuh. Aja ketuan banget. Saiki ngono kowe aku ya tulungono ya ta? Waduh, dah nulungi dana apa Aku ya mesake. welasana. Nggih, Sebab kowe nggih. nutupi rangku. Nggih, pripun? Iki kowe kudu dadi manten entuk anakku. Wah, sinten? Kowe kuwi Pripun? aku tulungono. Ah, Mesti nggih, emoh pripun. kowe. Anakku peken ya, mesakno aku, mesakno. Kula niku Heeh. kan pripun? Alah, Ora gelem kok pani. bojoku peken kleru. Sembrana lho kowe iki. Kleru. Anakku ki peken. Kula niki kan ngepek putrane. Iya. Nggih, alah. Wis kowe rasa ragat. Parane iki nek emoh jebul nggih. Aku nangis di malam mripate mencicil ngerti anake dhewe wae kok ya aneh. Anjur saiki anake kuwi ditari, dijak rembugan. Nggih. Aja nganti lara atine. Oh, saiki rene ning kae sing arep ngepek kowe kae bacot mati. Nggih. Kowe gelem dipek karo si gepeng kuwi malah sik nom. Kula ajeng dientukke gepeng niku. Ah ya Rene terima bapakne terima pun mati. no wong bapakne kae mati kok. Matane bentuke ya ora gepeng kok. Ya ora. Nggih, kula trima mati mawon kok, Pak. Kok trima mati Wah, kok. ya wis Kata kula jenenge lah. mau ora ditari dhisik kaya mesine wis kebacut tresno karo mantene lanang Kok trima kok ya, mati Pak. kok aja bingungke bapak kek golekno tajin kek. Nggo ngapa? Ben dombe rada teng plenjing.
Lho trima mati nek ora sida entuk gepeng niku. Oh, ngene ta? Jan ki pancen ya bocah marake bingungke wong tuwa. Tak kira ki nek ora gelem. Bulane gelem ya. Jebul keterangane apa wis dijodokke apa ya Pak ni? Ha iya ki pancen Anjir kula derek kesanipun bapak sana kula dipun pangkaken pun kula setengahipun derek ngoten mawon. Wis saiki sing ngaji. wis nek kurina. Nggih nggih Pak. Manten ki nek ora prasaja ya kaya awakku iki. Golek sandangan kowe kok angele ra jamak. Nggon sandangan manten tek duduhke kleru nggon sandangan wayang wong. Wayang wong aku ya arep nembung Janaka men rada ketok bagus, ora ana. Gatotkaca men ganteng, ya ora ana. Ha sing wonten apa Bulisrawa. Apa ana mantenan pakane Bulis? Ayo tak arepi. Tanggo nang dalan ngrecah cilik mbandemi. Wayang kok ket ora ditanggap-tanggap. Darani wayang eceran awakku. Gregeten metu kali wong ngombahe bubar kabeh. Wilayahne kok lampore metu lho. Ah ya wis iki becane awakku. Ning tekan kene kok nyenyet tanpa napa-apa ki gek lali bapak ki. Apa manten dadak kula nuwun? Lho, Wah kula iki le wong ora nganggo tontonan jare. Kok ten gedabyah kaya. Mboten pun nggih pun waton pinanggih ngaten mawon. Tontonan niku napa ramen-ramenipun kula niki waton ditemokake ngaten mawon. Lah kok njur ditemoke karo sapa lah wong kowe iki wayang wong wae mlaku dhewe ket mau ora ana sing nanggap kok njur Kula menika mantan kesupen to. Lho, sampean niku sinten? Lho, Raden Bey Sastra Siswa Adiwinata Handayane Ngratirta Kamandanu. Sampean. Wah iki to. Lho, Sapa to Pak iki? ayo iki. Kula Bu. Iki sing duwe batur sing jenenge Gepeng kae. Apa? Lho. Sampean niku ra ndarane sing Gepeng nika ta? Lho, ala nggih to. Lho lagi wah selingsuh ra karo-karuan Wong iki. aku ki urung tau ngerti kok kuwi tenan apa dudu? Lho lah kok gak iki dudu. Kok mung modho rupa. Modho rupa to meneh gak iki badan alus iki dudu wong urip. Boten agal. Apa sih Gepeng Goro? Lah karo meneh jare mati. Lah ya mula kuwi. Engko wis dirubung semut ki. Wes aku nek ndelok kuwi Terus pundi ta? semute saya katut telu kuwi. Mbok niki wau semut katut nggen sandangan. Kok dhisik Pak diwaspadake. Dimake kriyen to? Sikile iki kambah lemah ora. Kambah wong kula krasa risih. Kambah, Bu. Anake kambah. Oh ki Pak, Ane kandhane Gepeng ki muni mati ya. badan halus kok. Badan alus sampean niku mayit hidup. Lho. Piye ta bapak ki kok njut werna-werna? Niki ngoten to nggih. Niki wau sadurunge sampean teka. Batur sampean sing jenenge Gepeng niku mara mriki. Jare sampean niku dudu ndarane bapakne. Mongko wis mati nganti dirubung semut, ngoten ta? Kula niku ora mati. Mati kok. Wah wis disulet neh. Ampe kaya senter njur di. Piye to bapak kok ngawur wae ampun aeng to. Lah iki Sing piye? pun ya wis. Ning tenane aku ki sowan bapak utawi ibu. Apa manten kok njut kaya ngene tanpa Ora saiki Gepeng dundang. Bang. wae. Lho, Bapakne kok le, malah ora karu-karuan ki. Nggih. Iki kowe ngapusi, Napa? kowe ngapusi aku. Lho, pundi? Kowe ngapusi aku. Lho kok ngapus to pundi? Amune bapakmu mati. Lah nggih pun Ya pecah. kuwi apa teko mrene ngono kok. Pen piye kowe kuwi piye to? Lah niku badan halus iki. Nah, badan halus. Badan alus sapa kasare kok ngene kok? Niki Kok njut alus-alus. Lah kene iki putrane Ice. Iki dolan badan halus apa badan kasar iki? Kulaturin demek to kasar e. Semonten alus ki yo ayane sepiro. Apa arep manten kanggo payek? Lah iki njur kepiye iki? Mongko wis kowe iki wis telat jam-jamane. Nah menika rak bapak kula. Heeh. Janjanipun menika bapak kula. Ya, Ngoten janjane. iya. Ning wong nggugu karepe dhewe. Niki jenenge
wong kepripun? Wong duwe anak kaya kula kok malah dhek dadi manten dhewe kaya ngoten niku. Heeh. Cobi kula. Tapi kaya ngono ki jenenge ya wong urip. Ning sakjane mati. Nah, urip blegering wong ning mati penemune. Nah, Yo, ning ngene ta ya, Peng. pripun? Samu barang lir. Kangku metepane ngamadya padha. Wah, Padha luwe. weh, Ngono. nggih. Dadi duwe tingkah ki aja kaya ngono. Ora kena kowe omong prasaja. Pak, mbok kula mon kriyen. Kok malah nangis niku, Pak, samang? Keseseken. Ngrasake kula niku dadine bingung ngoten ta. Wong urip kok dipatekke. Lho, nek pancen wong umum welas to ngerti kula niku. Pancen awak kula nganti tremumu. Ngoten nggih, Nak, nyuwun pangapunten. Pun saniki panjenengan kula aturi nrimah, estunipun menika ingkang putra malah kula suwun. Kajengipun angsal anak kula. Ya nggih. Nggih ngoten mawon to, Mas. Ya ngono to, Pak? Nek pancen anak kula ya wis mantep karo anak samang. Kula niku teges mek dienggo lantaran nglamarake anak kula lanang sik. Niki jangkem iki Pak pun jangkem tak Iki mulah malih mau le muni nglamar arep dipek bojo. Niki pancen ya wis cah wis nyambut gawe teng lulangan. Oh, sakniki anak sampean kudu dadi Nggih, jodhone anak kula. pun awih padha dijodokke. Kula ngalah. Nggih, pun monggo. Kula ngalah, monggo-monggo sing sae-sae mawon. Monggo. Thank you.